Bismillahirrahmanirrahim. Mawi berkasa Qala Bali rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ilmihi amin. Faslun utawi iki kuno fasal suci. Wa yustahabbu ngerti? Wa yustahabbu tasmiyatul mahri fi nikah. Wa yustahabbu lan den sunatake tasmiyatul mahri apa nyebut mahar fi nikahi dalam nikah. Jadi wong kuwi dalam akad nikah disunatno nyebut nyebut mahar mahar niku. Mane nek wong Jawa niku jajane ketan buntuwon termasuk mahar lho. Eh? Ora ibu. Wong niku dilamar, ora lamar anake wong wedok. Kon gawe lanang ora gelem lanangku rumatane luweh. Luweh iki. Krono kok nakale biasane rada luweh nek sing duwe lanang utang gawe nek mujeno. Ben ana kancane. Iya. Wa yustahabbu tasmiyatul mahri nyebut mahar dengan mas kawin, mahar itu mas kawin, utawa cara wong Jawa sing kawin. Si kawin apa tak kok bang ora ngerti dhewe malah jadi. Si kawin cara wong Jawa iki. Jadi nek sandal jepit ya sandal jepit. Tapi ini ku mahar iku nek tumrap wong wedok sing paling bagus niku wong sing mahar wong wedok sing mahar si sithik. Artinya napa? Sing dibilang ana hitung-hitungan berat kalau sithik iku ana sing ngatakno bentuk duit. Lan ana sing kondo nek mahar atau mas kawin atau sing kawin iku sing luwih apik duit. Nah, apik iki duit 10.000 karo mas sak kilo ya apik mas sak kilo ya ben omah. Ya, Mas 2 gram karo apa PC ya PC. Nggih. Jadi nek disebutno kanthi mahar ngene iki bimahri sandal jepit bapane. Nek itu disebut niku sunah. Fa in lam yusammi mongko lamun ora nyebut mahar sapa wong soha mongko sah. Soha mongko sah apa akdu akad. Lah nek ora disebut ya tetep sah. Nggih. Jadi nyebuti tentang mahar niku hukume sunah. Wa wajib wajib apa al mahru mahar bi salasati asya'a kelawan telu boro perkara. Ayo frido suwiji iku yen to nentokake ing mahar sapa zauju bojo. Ala nafsihi atase awake zauj. Ayo frido to nentokake ing mahar sapa hakimu hakim. Au ya taqula utawa dukul sapa zauj biha kelawan zauja fayajibu mongko wajib fayajib mongko wajib mahrul misli apa mahar misli. Walai salah ora ono nek akoli sodaki iki kedue luwih sidak niku mas kawin. Walai aksarihi lan ora kedue akih-akihe sidak apa adun wates. Jadi mahar nggih. Mahar iku wajib sebab telung perkara. Nggih. Sebab telung perkara. Siji, sebab bojo lanang ngetokake mahar atas awake dhewe. Wis sepakat secara pribadi. Kowe bakale nek tak kawin, ngoten nggih. Ngoten niku pamane nang toko PC PC. Nggih. Oh, duwe duit, lha iku sing repot meneh aja wani-wani iki. Aja wani-wani. Sing nomor loro sebab ditentokake dening hakim karena ada sesuatu akhirnya hakim ambil kebijakan. Iku nggih wajib. Sing nomor telu sebab ujima marang wadon. Hakim ini kan ngeten, nalika ana qabiltu nikah wa tazwija bi mahrin mazkur kalan. Kalan kan sanalika berarti wis tiba. Nek wis makbal niku utang to. Sah akad-akad sah. Tapi ini ku nalika urung didukhul iku gak wajib wa imam mahar. Ning nek wis didukhul nalika ora dalam tempo sanalika tekani mahar iku wajib. Atau aweh wajib aweh mahar misil. Sajane dengan mahar misil. Tak diake sing gudi. Wes ngarang. Kau tahu di kopi. Lah, jawab. Jadi nek wis kadung didukul, dadi nalika akad kan akad kan dereng disebut. Nggih, dereng disebut, durung disepakati. Nggih. Lan durung dibayar saiki ora ono rata-rata aku ngono ya rumah. Nah, nggih. Rata-rata nggih, apa sing sampeyan tau juta. Akhirnya juta ku mahare ku. Kan bener nggih. Nek kula dereng ate kok. Buat jenengan. Lah, nek akhire umpamane kok urung dikei, baru dikei, ndelok nek wis turun iku mahare wajib itu mahar misil. Mahar misil iku napa? Mahar misil iku mahar sing diumpamake. Nggih. Nek cara mahar karo mahar ibu iki sakake. Soale contohnya mawon zaman kula nikah niku mahare hanya sekian ribu. Cuman yo kalau duwe mahar 100.000. Lah, pamane nama kok dibayar misil, wah ya enak nggih, wis 100. Wah, mulane butuhe ngoten niku nggih miturut umpamane, perumpamaan nggih, kados dulure sing lagi ora suwi-suwi ya, suwi-suwi sakit. Soalnya jenenge barang niku beda. Nggih, dadi umpamane kados kantor kan jenenge Brahman. Nggih. Dadi kan aku wis Brahman tuh. Nah, iki dalam sebab begini mahar misil karena nyebut yang piro ya, repot. Adalah modalnya gak ono ya repot ya, sepatu maning mangan kudu dibayar nggih. Jadi sebab ujimu ngalami jima marang wadon kapan ngono wajib bayar mahar misil. Oh, teguh nggih. Nah, sithik-sithik mahar iku ora ono watesi. Semoga aki uga gak ono watesi. Nggih. Jadi tentang mahar itu tidak ada batasannya. Mbok sampean wae waki yo luwih apik, mbok sampean wae sithik kok kebanget. Kan ngene. Nggih. Tapi ini ku kalau wong wedok sak apik-apik wong wedok sing mahare sithik, ning nek wong lanang nggih. Oh, potongane lanang wong mahare sithik. Ini kula tau cerita. Jadi nalika kula niku pas ngeteke nganten begini, uang panen niku barengi karo nganten iya, sing siji iku mahare setengah juta. Mboten 500 nggih, setengah juta, ora 500. Iki siji lah, barang ketemu duit niku biru sakit cawe duit. Kula nggih ngoten batin tapi kula nggih terus kula balik cawe duit apik tenan kula gelem dimahari 50. Ya iku kan ngeten. Kebangetan sing lanang mau dienggo selawas kok bayar. Nah, sampean jarine Mbak Mul nek kono-kono ini sewengi cara ibaratnya nek waktu wedhus tuku sate iku sak porsi 50.000 niku sing rendah ya, ya. Sing rendah Mas lho. Lu kok jadi jawab, Budi. Mulai mbok jawab kan kebangetan ya. Bangetan Bu, Bu. Nggih. Soalnya itu di napa nggih dikene juga kan kok. Kayak dilebok. Jadi nek tentang akeh siji gak ono pelanggan. Sing penting boten mahar. Sing penting boten tidak. Wa yajuzu lahu an yatazawwaja yen bojo sapa lanang ya ing ala manfaatin ing atase netepi kemanfaatan maklumatil kang kinangguan. Jadi wong nek wong bojo iku krana netepi kemanfaatan sing wis kinangguan, contone wae nggih iso dienggo ngukur barang sing oh ya, lu bahasane yo wis wae bojo iki ya. Lah, sing fikih pas bab nikah kan ngoten. Nggih, ya apa-apa bagi bahasa iki nggih syariat kudu kula jenengan ngerti. Ngoten nggih. Jadi paling ora ya tujuane apa, tujuan bojo kok kurang manfaatan, diantarane ora nyureske turut. Nggih. Utawa kanggo kersa zina dan seterusnya. Mengenai mau dibahas yang ini kurang dulu. Wa yasqutu lan gaman gugur bitolak sebab tolak qabla dukhuli dalam sadurunge dukhul jima. Nisful mahri apa separone mas kawin. Nggih. Jadi mas kawin iku nek urung dikekno, nggih. Mas kawinku nalika wong lanang nalak bojone sedurunge jima, nggih, gugur separuh saking mahar kang disebut mangke akad. Jadi umpamane nalika akad itu disebut mahar 10 juta. Nggih, jadi pasangan bubar pajangan apa ngerti pasangan bubar pajangan? Hei, gitu. Loh, ora ngerti gua ora ngarang jo. Jadi pasangan itu bubar bare pajak, jadi bar resepsinan, bar foto-foto. Bisa pegatan. Nggih. Kan durung sempat durung nalika umpamane mahare 100.000 atau 1 juta iku nggih mau separuh. Kena jaluk balik separuh. Nggih. Oh, makanya ana istilah apa nggih, mahar iku digaduh mengko niku kan ana jagane ngoten-ngoten nek wong biyen nggih. Wong saiki ki 100 500 wis 1 juta wae. Kok disantekno kan repot. Nggih, kita ora patek lanang. Mulane iki nalika kula krungu nggih, wong bebojoan bakal duwe anak nalika akhire pegatan pisahan, wektu mamar gawanane PCX B umpamane kan ngono nggih. Lah, kasusnya rata-rata iku akeh sing dijaluk sampean ora dijaluk ora. Sampean kok menengah iku si anu dijaluk sampean di ngono nggih. Yo ono kan tau dijaluk, sampean kok mboten. Yo ono sing dijaluk. Nggih. Mulane kula takok jane nggih bentuk ngono iku lamaran iku metel mlebu golongane mas kawin apa ora? Bener. Soalnya nek didukung wis duwe anak barang dijaluk kok banget temen tadi. Kenyataane kalau ngono iku nopo? Ayo. Menawa kanthi alasan nek iku wektu iku ora mahar ning lamaran sapa dikula. Iya, lamaran iku nek cara Jawa iku mas kawin iku nek cara kula kan ngoten. Mulane nek cara kula ngono iku apa nggih rangkaian Jambe Suro. Ngoten niku. Niku perangane mas nek cara kula teh sing gak disebut. Ngoten lho. Nek Pak Mat kan mboten. Lamaran niku lamaran. Dadi pamane dadi jaluk kabeh. Saking bodho kan malah. Lah, nek ngono ya ora ya mah ngoten mawon. Jadi kanggo jogo kaprawiran lan ya tapi jaluk lho kan lho. Jogo kaprawiran ngoten betul. Mari bentuk penghukuman saking nopo yang disepakati secara umum. Dadi lamaran iku ya iku seserahan sing dikekno nganten. Niku sing jenenge fasal utawi iki para pasal 1. Wal walimatu utawi walimah utawi mayoran. Jadi istilah walimah itu mayoran. Nggih, sing diadakan tumrape acara kan nganten itu walimah. Nggih. Wal walimatu utawi mayoran nganten ngoten mawon. Mayoran sing dianakno acara untuk acara nganten. Nganten ala sing ngates pengantin mustahabatun den sunatake. Nganakno resepsinan walimah bahagia iku sunat bahagia mangan-mangan lho sunat iku ora dosa. Rebana ora kok sampai kok kaya meneh. Rebane ora kok nek dangdut wis jelas ora ngono lho. Nggih. Soalnya disunatno iku makan makan, pesta makan-makan. Soal bahasa saiki kok. Apa? Dinner lah, kok dinner nek basa ngono. Nggih, jadi undangan makan-makan. Jadi nek ana walimahan iku hukume sunah. Jadi nanggap sound gak wajib yo, gak sunat, sunate ora. Oh, aku mau nanggap sound bagian berat dekat yo ora jon. Oh, masa kali ngundang diesel barang ngono ngambil wis padat. Nggih. Lah, modale itu gampang asline. Kebutuhane apa kan ngono nggih. Wal ijabah utawi ibadah utawi nekani ilaha maring walimah wajibatun iku wajib illa min udhrin kejaba krana anane undur. Ning nek nekani undangane walimah hukume wajib. Nggih. Lah, sampean nek mantu sampean tak tahu bojoran ben wong ku teko undangane sampean aja walimatul aja resep. Singkane kudu walimatul arus. Nek walimatul arus bakso dadi ora teko dosa. Nek teko kok ora nggawa duit kok kebanget. Tekan ngeten, carane ngeten. Nek selagi undang resepsi kok tenang mawon. Nek sekedar mohon doa doa ya kecil. Ora teko ora dosa, gak apa-apa. Oh, bahkan yang aku utang malah dosa, wong nyumbang ora wajib kok. Oh, utang iku bayar iku hukume wajib. Kali-kali sama dua nanti duit utang aja. Ada kereta utangnya jalan. Kalau nek bayar utang itu kan wajib. Ngoten lho. Nek dua kok orang lain sampai yo kudu konsisten. Nanti kudu ora wajib sampai nek dua ya aja ditulisi. Karena apa? Ora wajib. Sampai ora iku sampean aku dibayar lah yo lah nek buat tulisane iku panitiane sing apa kamu rempet lu ngasih ewon ewon buku siji ra kamot saja sebelum kan nggih. Buku nek buku rego niku sing 18 ora kamot kaki nah. Nggih, rempet si A 7 kilo rokok siji. Ojo. Jadi nganakno walimah itu hukumnya sunnah. Ning nek nekani undangane walimah hukumnya wajib kejaba ana udur. Udur apa sing mari dadekno beratane wajib teko apa sih? Yo kira yo wong ora nekani perkara wajib sing duwene kan nekani walimah. Nek ana udur, lah udur iku diantarane apa contone kene? Lha iki. Eh? Musibah. Jadi kok nek kono iku tergelar gon perkara sing mari dadi maksiat iku ora wajib. Nggih. Jadi sampean walimahan ning nanggap dangdut ora wajib kok. Nggih. Nggih. Lah nek barang apa barang iki oleh wajib kepada kecuali buka bangsa wudu. Nggih. Jadi lah nek barang nek kono bisa. Nggih. Bukan berarti kan ada dua buah kan ada dua. Nggih. Aku sumbangan kuwi utawa nggih teng mriku tergelar acara minum-minum bersama. Ini kudu termasuk. Nggih. Jadi nanti kalau kemungkaran terjadi di situ, utawa orang iso miyake antarane lanang itu sing campur tanpa nggih krono antusias pamane. Wah, akhirnya di lapangan sampai di dulu artis kan itu di wong akhirnya sama reso miyak. Wah, reso miyak reso aku. Nah, itu betul betul kemarin. Nggih. Fasl. Bon, terus ini. Wa taswiyatu fil qasmi baina zawjati wajibatun wa huwa bisawab al-Fatihah. Tangan ini, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل يوم من الاول مقتحم يا ربي بالمصطفى ظل مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع يا ارحم الراحمين يا.